Apa selera Iso nyuwara to ya. Krasa. Kok ya iso nyuwara lho. Wong sae lho swantene. Saged kok. Saged besok pakanane kroto kok. Perencak to, Pak. Nah, Kene kene Tunggu, karo tunggu, kene karo dipangku, Lungguh, karo dipangku, Lungguh. Tak dipangku, pangku ya. Mas. Di pangku. Satenane. Madhep ibuke. Aku setia. Ngisor pit. Karo buke ya aja anu ora apa-apa. Karo buke dhewe. Karo buke ora apa-apa. Karo ibuke kok lek Ah iki bayangno aku ibumu ngono lho. heeh. Iki sing ngandhut kowe 9 sasi 10 Nah. dina ki ya iki. Kowe kudu bekti karo wong tuamu wong di. Wis, tak Lah wae. iki udang buke kok sapa lae kaya. Ki bawaku gandrung lho mosok. Ya ora anak apa-apa. mangan mbok. Ora apa-apa kuwi gandrung mbokmu iki mbok walon. Totoke mbok walon pake wis Ah. mati. Terus kowe seneng karo mboke. Seneng Ora apa-apa karo mbok walon. Ya, tangane meneng ngono lho. Tangane meneng lho. Meneng aku ki Tanganmu ki lho meneng kok. Aku deg-degan lho Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Meneng. Pit. Suwung Diunjukne cawete kuwi. Lah ya lara boten betok. Nah, di pangku. Nah, Suwung jroning uripku. Kuwi tangane ngopo? Tangane Mbak Pit. Lah. lungguh ta lungguh. Kok mlurut. Lungguh. Kok gondelan kok gondelan ngene lho. Gondelan.